أهوال مقتدمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الحمد لله رب العالمين. Majelis Alim dan Kabupaten samaken panjenengan Ustaz Basuki Rahmat kawula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabil lasyadid. Shadaqallahul azim. Al-ayah. Para bapak, para ibu, jamaah majelis taklim ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita nambahi muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten kita tasihipun paringi nggih menika kesehatan jasmani rohani, kekuatan iman lan Islam sehingga saged inggih menika melaksanakan napa ingkang dados kewajiban kita, napa ingkang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Keranten menika monggo kita sesarengan maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat, salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita selalu berusaha mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi atas dasar mahabbah cinta dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga saestu-estu benjing wonten dinten kiamat kita kecatet sebagai umatipun lan angsal syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang kawula hormati, dalam kesempatan menika monggo kita berusaha nambahi syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten nikmatipun Allah ingkang dipun paringaken dumateng hambanipun, dumateng kita sedaya menika mboten saged dipun hitung. Keranten menikalah sinten tiyang, sinten hamba ingkang senantiasa menyadari bahwa nikmatipun Allah, rahmatipun Allah menika sangat kathah, sangat ageng, boten saged dipun itung. Bahkan tiyang ingkang senantiasa bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, nikmat niku kalian Allah dipun tambah-tambah. Lek boten bersyukur artosipun lali dumateng Allah Subhanahu wa taala,
Mongko nikmat iku dipun ganti dening Allah sarana inggih menika azab utawi siksa menawi tasih wonten alam donya sebagai peringatan supados tiyang utawi hamba ingkang lali niku saged eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanten niku alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya tasih dipun takdiraken dening Allah tasih eling dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi nikmat terutami nikmat sing boten saged dipun nilai inggih menika nikmat iman lan Islam saking agengipun. Ranten nikmat iman lan Islam menika lah ingkang badhe saged inggih menika nulung dumateng tiyang ingkang dipun paringi niku eling sadar dumateng Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kondisi apapun. Artinya Allah dawuh kalau la ing sakartum la azidannakum, barang siapa yang bersyukur dumateng Allah maka akan aku tambah nikmatku kata Allah. Tetapi barang siapa yang tidak bersyukur atau tidak ingat kepada yang memberi nikmat, monggo siksanipun dipun paringaken utawi nikmat mboten ditambah malah diganti siksa. Para jamaah ingkang kawula hormati, siksa menika antawisipun di dalam kehidupan niki arupi keadaan utawi kondisi ingkang tumrape menungso niku boten menyenangkan. Niku antawisipun kuatir, gelisah, was-was lan sanes-sanesipun. Niku antawisipun peringatan saking Allah Subhanahu wa taala. Keranten kathah tiyang ingkang lali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados saat menika Allah Subhanahu wa taala maringi peringatan melalui bencana, melalui musibah. Niku merupakan peringatan bagi orang yang lupa pada Allah Subhanahu wa taala, dan bencana atau musibah atau siksa bagi orang yang kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku kita ingkang tasih diparingi iman Islam, diparingi ilmu niki kedah meningkatkan syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mboten nurunaken musibah, mboten nurunaken bencana menawi niku mboten saking menungso piyambak. Musibah napa kemawon, gempa bumi, gunung meletus, tanah longsor, banjir bandang, tanah ambles, lengkap niki tahun niki peringatan Allah Subhanahu wa taala niku dipun paringaken dumateng menungso niki sedaya disebabkan oleh menungso piyambak, mboten saking Allah Subhanahu wa taala. Bahkan niku peringatan saking Allah bagi orang yang lupa. Siksa dari Allah bagi orang yang kufur dumateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nikmatipun Allah ingkang dipun paringaken dumateng manungsa dalam kondisi mekaten menika Allah Subhanahu wa taala nimbali nggih para kekasihipun niki kathah para wali, para kiai, para ulama, para habaib ingkang dipun pundhut ini Allah Subhanahu wa taala secara mendadak. Niki merupakan bencana. Keranten para ulama, orang-orang yang di tengah malam menengadahkan
permohonan kepada Allah SWT itu adalah benteng. Allah akan menurunkan bencana, musibah. Kalau masih ada orang yang berdoa, masih ada hambanya yang mendekatkan diri kepada Allah SWT, maka bencana musibah itu oleh Allah tidak jadi diturunkan. Terus sedaya musibah bencana niki disebabkan oleh perbuatan manusia sendiri. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten surat Ar-Rum surat ke-21 ayat 41. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allakum yarji'un. Jelas ya Allah SWT. Telah tampak kerusakan, bencana di daratan dan di lautan disebabkan karena perbuatan tangan manusia. Supaya Allah merasakan kepada mereka sebagian dari akibat perbuatan mereka, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Terus bencana kados ngeten niki, kerusakan di daratan, di lautan niki disebabkan oleh perbuatan manusia sendiri. Disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Karena niku kita dipun kengken melestarikan dunia niki. Mboten angsal inggih niku nebang kayu pohon niku sembarangan. Kedah lek mboten enten pepohonan mongko air hujan yang diturunkan oleh Allah dari langit ke bumi yang semestinya itu merupakan rahmat dari Allah SWT. Sebab dengan turunnya hujan itu Allah menurunkan rahmat yang akan bisa menumbuhkan berbagai tanaman, menyuburkan tanaman, petani nandur sayuran lek mboten enten udan nggih mboten saged kecuali melalui irigasi atau pengairan. Lek ketiga ngoten niku kan nggih sedaya menungso arep-arep nggih turune udan nggih ya. Lek pun kadung turun ngene digerojokne karo Gusti Allah sampai bingung ngadai nggih ya, bingung ngadai udan. Niku sedaya merupakan rahmatipun Allah sekaligus sebagai peringatan saking Allah Subhanahu wa taala supados kita niku selalu bersyukur, selalu ingat napa ingkang dipun paringaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenging napa saniki banjire luwih gedhe? Keranten napa? Hutane gundul nggih ya. Kayu-kayu sing mestine niku nahan resapan air iku ditebang, dipotong kalian menungso. Ini akibat tangan manusia. Ranten iku bencana udan ingkang diturunaken Allah Subhanahu wa taala sing mestine dados rahmat dipun tahan kalian pepohonan utawi tanaman-tanaman sehingga air ini saged meresap ke tanah, saged menumbuhkan pepohonan, menumbuhkan sayuran dan lain sebagainya. Lek mboten enten sing nahan akhire amblas ya, kenyut. Niku kados kala ngenane niku pun peringatan saking Allah langsung bencana, musibah, banjir, tanah longsor, bahkan enten beritane sing ilang, nggih, sing kenyut, niku
enten sing dereng ketemu. Niku. Kalau wingi berita secara mendadak Gunung Semeru ten Lumajang mendadak mengeluarkan banjir lahar. Moro-moro lahar niku dugi teko geruduk atas niku nggih langsung secara mendadak. Sinten sing ten mriku enten sing katut. Nggih. Enten kendaraan sing liwat badhe nyebrang langsung katut. Niku. Niku kalau wingi erupsi Semeru nggih secara mendadak banjir lahar, banjir bandang kados ngenani wonten Boyak niku. Nggih. Nek Boyak niku ngenani kan sebab ini oleh besarnya curah hujan. Dados niku sedaya peringatan saking Allah Subhanahu wa taala supados menungso niku nggih boten sampai lali dumateng Allah Subhanahu wa taala sing maringi rahmat, sing maringi nikmat kehidupan niku. Pun sampai merusak inggih menika hutan. Hutan pun sampai dirusak. Lah saniki kan dereng ditanduri pun sing kajenge ageng-ageng pun ditebangi. Akhirnya nggih banjir bandang. Lek pun banjir akibate nggih ten menungso piyambak. Senajana mboten melok nebangi kayune niku, mboten melok nggunduli hutane niku, akibate nggih katut. Omahe kenyut nggih. Kendaraane kenyut. Tiyange kenyut. Niku sedaya peringatan saking Allah Subhanahu wa taala supados manusia ditugaskan oleh Allah ke dunia ini untuk menjaga kelestarian alam, untuk menjaga lingkungan. Menawi lingkungan dipun rusak, mongko akibate nggih niku wau bencana akan melanda kepada manusia sendiri. Bahkan manusia yang tidak ikut berbuat, tidak berdosa, tidak ikut merusak, katut. Hewan sing mestine saged menikmati nikmatipun Allah, rahmatipun Allah karena ulah tangan manusia, mongko nggih dados korban kathah. Lek pun tanah longsor, banjir niku binatang-binatang sing mboten salah katut, katut. Sabine katut, wedhuse katut, pitike katut, sedaya katut. Lan niku para jamaah peringatan saking Allah Subhanahu wa taala niki kedah kita pahami, kedah kita napa niku terami bahwa ini merupakan peringatan dari Allah Subhanahu wa taala bagi kita supaya bisa menjaga kelestarian lingkungan alam ini jangan sampai dirusak. Sebab Allah Subhanahu wa taala niku mboten badhe napa niku nurunaken musibah utawi bencana, mboten badhe ngrusak alam niki nggih. Lek mboten akibat perbuatan tiang-tiang utawi menungso-menungso sing lali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku menawi kita nandur kayu nggih, nandur tumbuh-tumbuhan sing saged melestarikan kehidupan niki, sing saged nyebabaken akibat tanaman sing kita tandur niku udara sing mestine kotor dadi bersih niki termasuk ibadah, termasuk ibadah. Terus umpaminipun lek tiang-tiang
kuno-kuno rumiyin mbah-mbah kita sedaya rumiyin umure pun 70 tahun 80 tahun niku tasik nandur klapa. Nggih. Nandur kayu. Mbah, pun sepuh kok nandur klapa, nandur kayu damen napa to, Mbah? Sebab piyambake sadar nandur kayu, nandur klapa, nandur wit-witan niku supados nggih mangke saged ngelestarikan kehidupan niki. Senajana piyambake mboten menangi nanging nandur niku pun diniati damel lingkungan kelestarian alam damel anak putune ten wingking. Maka niku merupakan ibadah. Senajana boten menangi buahe lek nandur klapa niku utawi lek nandur wit-witan niku nggih. Mongko lek niate niku ngoten niat ibadah nandurni anak putu melestarikan lingkungan udarane ora kotor, udarane tambah bersih, niku merupakan amal jariyah. Senajana tiyang niku pun boten enten, pun wangsul dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala alias pejah, niku insyaallah falahum ajrun ghairu mamnun, tasih asal kiriman pahala selama tanduran niku, pepohonan niku, wit-witan niku tasih dipun nikmati dumateng tiyang utawi anak putune. Ngoten tiyang sepuh-sepuh niku. Nggih, kelanten niku nggih dados ibadah niku luas sekali. Lek salat, puasa, zakat, haji niku ibadah sing napa niku khusus. Nanging ibadah sing umum nggih termasuk niku. Lah niku lek mboten didasari kalian iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, mboten didasari kalian pengetahuan, mongko mboten saged wonten nilai ibadahipun. Lanten niku sekecil-kecil iman. Berarti tiyang lek umpamane open no embong ana beling disisihne. Ten embong enten paku sing bisa membahayakan orang lain bagi orang yang beriman, itu sekecil-kecilnya iman disisihkan supaya tidak mencelakai orang lain mendapatkan pahala. Nanging lek mboten didasari kalian iman, kalian ilmu, nggih mboten asal pahala. Tapi biasanya kan lek mboten wonten iman, mboten enten ilmu, mboten ngertos, lak biasane cuek mawon nggih. Enten kayu jelaprang ten tengah embong nggih. Niku lek tiyang sing nggadahi iman, nggadahi pengertosan, oh tak sisihni supaya wong liwat penak. Niku asal pahala. Kados kalih minggu kepengker kula jam 7:30 niku saking Bakir mandhap badhe ten wangsul ten ngantang mriki. Wonten pertigaan ten Cukal, saiki Dorojo munggah Cukal ten ngiri ten Bakir niku. Kranten udane ageng kados ngoten nika, angine ageng, kathah wit-witan sing putus. Jabon kayu jabon nom-nom niku kathah sing putul. Ane sing roboh ten embong ten pinggir embong pas. Kula mandhap saking inggil niku jabone niku mbelaprang ten tengah pedhot ten tengah embong. Sing king inggil mboten saged liwat, sing king ngandhap Dorojo niku nggih mboten saged liwat. Niku tasih udan remis-remis ngoten. Pe angine pun mboten pun mboten enten. Mongko sedaya semakin dangu semakin kathah. Enten lare nom-noman sing dempal-dempal ngoten niku kula ajak. Ayo Mas, iki disisihne nek iso liwat. Monggo Pak, dicoba, monggo dicoba. Nggih. King ngandam nyelot kathah, king ngindil nyel kathah. Sing tiang-tiang ten mobil niku namung nonton tok.
mboten purun mudhile dienggene terus mudhun ngewangi. Nyisihne mboten. Pun enten tiyang antawis tiyang sedasa mencoba ngangkat kali jabon kali godhong ngoten niku. Namine tiyang kathah nggih. Ana sing berpikiran kuat, mampu. Wah itu sing jempal ageng ngoten niku malah kados-kadosi Pak niki mboten kiyat. Dadi ngendoni kados-kadosi mboten kiyat. Dicoba sih Mas. Kula ngoten, ayo coba Mas. Saya lari nom-nom niku lha kula termasuk wis rada tuwek niku kan namung maring semangat tok. Niku carane piye? Lah sing liyane nggih ngendoni, malah liyane niku nonton tok. Ngenteni kuatang ngoten sing den montor-montor sing ten mobil malah wegah mudhun soalé lak mboten mantelan grimis-grimis sing sepeda-sepedaan motor mantelan junjung pertama ngoten kadosi mboten kiyat Pak niku dicobanya Mas ayo Mas tambahi tiang tambahi Bang akhire enten sing wite njlaprang dicoba diangkat ngoten nggih mboten kuat yen sing godhonge kali pang-pange sing lemu niku diangkat pertama mboten kuat tapi akhirnya ditambahi nggih kiyat nggih dadi kula sing ngemandu ayo Mas 1 2 3 srek alhamdulillah sak langkah kuat ane Mas alhamdulillah 1 2 3 srek alhamdulillah 3 geseran sepeda pun saged liwat nggih pun sepeda saged liwat niku baru sing beto geraji senso niku dugi saking ngandhap ing Durjo niku niku sing barengan angin ageng kolengenan niku. Terus nikulah gambaran kehidupan di dalam dunia. Kalau kita ingin berbuat kebaikan itu pasti ada yang mendukung, ada yang ragu-ragu, bahkan ada yang ya tidak peduli. Keranten-kelah para jamaah ingkang kawula hormati, sisa-sisa kehidupan kita menika, sisa-sisa umur ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya niki, monggo kita senantiasa nggih imut dumateng Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mestine peringatan-peringatan ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala kados mekaten menika niki bagi tiyang ingkang purun eling niki berusaha introspeksi sehingga oh iya akibat aku lali nang Gusti Allah. Sing diperintah mboten dilaksanakne, sing dilarang mboten malah dilaksanakan. Menungso niku kadang-kadang lak ngoten niku. Sing nuruti hawa nafsune dhewe, kemauannya sendiri, itu kan ngoten. Enten petik di rumah sae, mentok di rumah sae, wedhus di rumah sae, sapi di rumah sae, bermanfaat, dagingnya bermanfaat. Sing halal di rumah. Tapi enten sing kadang-kadang mboten halal dilarang nggih di rumah. Nggih ngrumat sapi ya ngrumat kere ngoten. Nggih. Kula niku wau siang wonten pengolahan sampah, tempat pengolahan sampah terpadu ten Jemberagung niku. Sing saniki ketuane Pak sinten niku mlebet niku kala madosi sing bagian ngangkuti sampah niku nggih. Nah ngangkuti sampah niku lek niate niku napa didasari kalian iman dumateng Allah Subhanahu wa taala mboten namung istilahe bekerja mencari rezeki niku nggih mendapatkan pahala. Kula niki lek mlebet terus enten sing nyambut niku kali jenggong niku kula wedi. Wedine lek nyidhek nyerempet ngene malah kudu adus men 7 ya. Sing terakhir digosok kali wedi kali lemah ngoten. Nggih. Kiri gitu. Kiri sing jenggong.
Loh, ten sisi cungul. Enten babi ini. Rumah ten jero enten sama enten babi ini. Itu kalau sing kerja ten mriku niku enten sing mboten muslim. Niku. Tapi lek tiyang Islam kan ya niku berlebihan ya. Wong wedhus ya di rumah, lek babi di rumah lah niku. Wedhus ya di rumah, sapi di rumah, kirik di rumah, ya berlebihan. Bahkan sakniki kathah nggih. Babi nggih diternakne, ayam kiring diternakne di damel konsumsi. Bahkan kalau ngenani ten Kalimantan, beritane iku kucing ya. Kucing niku dibelai dikianu. Padahal kan lek terasi kita tiang Jawa lek kucing kan malati derek ngoten nggih. Wedi wong sepedaan mawon mobil mawon ana kucing liwat niku hati-hatine wedi lek nabrak kucing. Lah niki sakniki pun kucing niku didamel konsumsi. Naudzubillah min dzalik. Nikulah para jamaah zaman akhir. Lah ini tiyang sepuh-sepuh riyen kan sak bejo-bejane wong sing lali, sik bejo wong sing eling. Lek tiyang ngoten niku berarti kan lali, senajan bejo ketoke. Mungkin urusan dunianya di pandangan manusia itu menguntungkan. Omahnya apik, tingkat mobil, kendaraannya bagus. Nggih. Keluarganya kelihatannya ayam tentrem kelihatannya. Itu berarti kalau melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala seperti itu berarti niku lali. Sak bejo-bejone tiyang sing ngoten niku sik bejawa sing eling. Sinten tiyang sing eling? Gini ku wau. Peringatan saking Allah didadosaken inggih menika motivasi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ranten niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh. Sinten tiyang ingkang berdoa tatkala hujan turun apalagi turun deras niku doa itu banyak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ranten niku lek pas udan teko nika monggo kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, napa maos Al-Qur'an, napa wiritan, napa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, napa ingkang kita hajataken. Niku kathah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Timbangane pas udan teko niku turu. Nggih. Lek turu mboten asal rahmatipun Allah. Critane tiyang sing kenyut wonten ngeprih ngenane niku terus pas udan deres niku turu ten pondok sawah. Nek sawah ngeprih niku. Ya padha karo ngipi ya nggih di gering banyu ngoten niku. Niku umpami piyambake napa niku tangi berdoa nyuwun marang Allah Subhanahu wa taala insyaallah malah selamat niku. Keranten niku lah pados pangertosan niku walaupun sekedhik niku penting. Dunia niku penting gian, tapi namung sedikit. Sinten tiyang ingkang mentene donya ya oleh donya iku tok. Akhirate kosong luput. Tapi sinten tiyang ingkang mementingkan akhirat maka dia dapat kedua-duanya. Dapat kedua-duanya. Waktu pamane udan turun kita berdoa niku berarti kita angsal rahmat, insyaallah angsal keselamatan dunia dan akhirat. Tapi pas udan turun niku wau kados niku turu pas nang pondok, pondoke cidhek pinggir kali. Udan deres banjir teko. Kenyut ya. Kira enten sing sampai saat ini kita sik dereng ketemu niku duka kependem pedi napa ten bendungan niku ya mboten sembarang niku. Nikulah para jamaah ingkang kula hormati, pentingipun kita senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, musibah demi musibah yang
diturunkan oleh Allah ini diakibatkan oleh tangan-tangan manusia sendiri, bukan dari Allah. Kalau Allah tidak akan menurunkan musibah kalau tidak diundang oleh manusia itu sendiri. Selama manusia itu mendekatkan diri kepada Allah, selalu berdoa kepada Allah, maka Allah menahan tidak menurunkan musibah, bencana. Saat niki tiang-tiang sing cidek dumateng Allah, sing ngajak eling dumateng Allah pun kathah dipendeti karo Gusti Allah. Nggih, para kiai, para habaib, tiang-tiang soleh-soleh niku. Bencana kados ngeten, para kekasih dipun timbali wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala niki nambah bencana malih, tambah bencana sing luwih ageng malih. Nanten niku kita nggih napa niku harus diambil hikmahnya bahwa orang-orang yang di tengah malam bangun menengadahkan ke langit mohon pada Allah Subhanahu wa taala itu adalah pembendung musibah bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Keranten iki kalau kita sedaya menungso niki sejatosipun sadar utawi mboten, ngertos utawi mboten niku berhutang budi dumateng para kiai, para ulama, tiang-tiang ingkang senantiasa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten Allah badhe nuruni bencana, Allah badhe nuruni gunung meletus. Nggih. Niku lek enten sing tiyang sik purun nyuwun dumateng Allah niku diurungaken senajana dipun napa niku meletusaken nanging mboten separah semestinya. Karena ada hamba yang masih berdoa kepada Allah SWT. Karena niku kekuatan doa niku di luar jangkauan nalar manusia, di luar otak manusia. Makanya selama dunia ini masih ada orang yang mendekatkan diri kepada Allah, selama dunia ini masih ada orang yang berdoa kepada Allah, hamba-hamba yang soleh, solihah, orang-orang yang patuh terhadap perintah-perintah Allah, insya Allah bencana sing langkung ageng niku tasih ditunda dening Allah Subhanahu wa taala. Mangke lek pun istilahnya adzan mboten enten, berarti kan salat mboten enten iki bencana ageng badhe itu. Lanten niku adzan niku termasuk memperpanjang apa itu nggih kelestarian dunia. Keranten lek mboten enten adzan setan nggih merajalela. Setan niku lek enten adzan niku lari terbirit-birit. Karena apa? Telinganya mau pecah. Nggih. Terbirit. Begitu adzan selesai balik malih. Enten komat melayu. Nggih. Sekuat tenaga lari. Lari sekencang mungkin menjauh dari kalimat Allah itu. Tapi begitu qomat selesai, sholat tadi dipun laksanakan piyambake mara malih. Tiang sholat niku biasane nih tasik saged digodha setan. Lan niku kita saderenge sholat dipun kenten nyuwun berdoa menawa a'udzubillahi minasyaitonirrajim, memohon perlindungan kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Baca surat An-Nas dan lain sebagainya itu dalam rangka memohon kepada Allah untuk membentengi diri kita selama sholat supaya tidak digoda oleh setan. Walaupun itu sulit sekali. Kita sudah mohon pada Allah SWT, maka setan itu tasih sakit nggoda mawon. Setan itu menggoda manusia itu tidak bisa dari atas, dari bawah, tidak bisa dari bawah, dari kiri, dari kanan dan lain sebagainya. Inilah para jamaah, monggo sak-saketipun kita senantiasa derek perintahipun Allah Subhanahu wa taala, selalu ingat dumateng Allah lan selalu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya anak putu kita sedaya dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya benar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa maj'al auladana wa talamidana wa dzurriyyatana wa ahlana wa jama'atana min ahli ilmi wa alil khair min ahli taubah li ibadah li ma'rifah li istiqamah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma ajirna minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.